rata-rata wong edan kuwi lanang. Sale wong lanang niku terkadang Bu bingung arep cerita karo sapa. Mulane wong lanang nyetater motor tapi nggak ngerti tujuannya kemana. Mau ngarep udut ning pinggir jalan klepas mlepus. Usaha apa meneh ngene iki ya. Garing kabeh kene kali kayen. Nandur-nandur apa ngene iki apa masang slot apa ya. Na'udzubillahi min. Mula rata-rata wong edan iki lanang. Karena nggak se-ekspresif kita perempuan Ibu. Wong wedok niku gampang curhat, tapi wong lanang ra iso curhat. Arep curhat karo tanggane malah dipoyoki. Arep cerita karo estrine malah diseneni. Rata-rata gemblung ki lanang.